Eneng gedang dicampur donat, Mbak Endang muko-muko sehat. Iya. Mlaku ngarit gowo jamur, Pak Ane panjang umur, Pak Hani panjang umur. Amin, alhamdulillah. Ya bra? Iya. Eneng pari, mong siji, Pak Kiri, di. Pak Kiri nih, boleh nih kumpulin adri temen gue. Ini kok Pak Kiri tuh, ngapung gue lagi Pak Kiri. Iya, iya orang apa-apa. Gini loh. Bibi. Eneng pari ditutul pitik. Gini loh. Pak Kiri kulo nyuwon duwe. Mana tak karepu? Iya, iya. Terus. Ojo nganti ngenteni balik. Kok salah balik, aku tadi ira balik. Iki piye, sangune piye. Yang mbo raro jawane wonge kok meneng wae tak enteni sawerane robimu warmasaku iki ngono ki masamu sholatullah salamullah ala tuha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin nabibillah ala yasin habibillah. Menang. Hahaha. Mbok guyu padane kancane kuntul gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ibu-ibu sehat nggih, Bu. Alhamdulillah ibu-ibu paringi sehat. Mangsamu kene iki. Boleh jeng dalu Pak Bupati, Pak Giri. Pak Giri. Dan jajaran matur nuwun sampun Bu nggih, Ibu Wabub nggih rawuh. Ibu selamat malam. Selamat malam, Bu. Baru hari ini berjumpa nanti kapan-kapan kita pasti berjumpa lagi. Bu. Merdeka! Iki opo to, Dek? Agustus. Oh iya lali aku. Agustus lali. Hari kemerdekaan Republik Indonesia. Kemarin Ponorogo habis acara besar. Besar. Grebek grebek suro. Reyo kopo sembarang enek niki-niki mangsamu. Iki nggone wong seniman Ponorogo iki. Awake niki-niki, awake dhewe niki nderek ngamen, paham gak? Nggih. Iki apa neng desa? Ah iki lho sangoni lah kusen. Wah aku urung. Ayam. Lah buktine iki enek kok. Aku esok aku. Aku gak dikei surat. Udah ya mbak. Bermangsaku. Nakal Bu Endang. Acara tasakuran pernikahan gak menikah Mbak Endang. Kalian Bap Mas Hanif. Hanif Setia Budi. Mbak Endang roh perawe. Apa? Di koncoku megawin yang luar neger. Ri. Enek Ri ini keselolotan jangkem. Ini luar negeri. Zaman ini Hongkong ini. Yang nemoni aku. Wi Korea itu Hong Kong dolan. Ora oleh kok rumangsaku. Iki roh kowe, ini ki acarane gene sapa? Gene Mbak Endang kan Pak. Ngawur. Iki omahe kamu tuwa kodhok. Oh alah, layak nanggap percil. Lah iya. Beh, wis wis sing duwe gawe kodhok nanggape percil. Sesuk kono mburi gaekno omahe bangkak. Rumah pas wis. Pas iki keluarga pas pas iki padha karo awake dhewe iki. Nyambut gawe ning gene bapake dhewe. Ngono paham gak? Ngono ya pasang tarif rene cil kowe iki ora ngisin-ngisini kowe nggone bapakmu dhewe, bapak kodhok. Masang tarif beh 50 yuta. Astagfirullahaladzim. Lah ora ngono badhok apa kanca-kanca mburi iki? Rumangsamu iki acara. Ya mbok ya rene iki gratis. Rene teko iki gratis. Carane ngono kuwi. Nggone bapake dhewe, pemane Bu Endang, teko iki gratis. Halik njaluk sangu ngono lho. Kowe rasa ngomong grotas gratis, rasa ngomong dhuwit ning kene nyuk-nyuk. Iki wis dilunasi kethek. Iki wis dilunasi rong wulan kepungkur. Iki merongos ora oleh apa-apa mulih iki engko. Mati ya. Iki mbuh, iki kok mulih apa? Awakmu transfer karo aku ya DP kuwi. Lho, beda. Iki iki dhuwit entek ricik mati ya kuwi. Aku rene roh kene iki biyen rasa iki jagung tok iki untung ra gatel kabeh wong-wong wedok-wedok iki mangsamu iki wilayah kene iki aku ngerti roh ora kowe kamu tuwa kodhok
Ndi wonge? Ya pokoke mengkeret ngene mesti. Kodok. Wis jenenge kodok iki mengkeret ngono. Ya iya. Ngiling-ngilingan kowe iki. Mbak Endang iki luar biasa, jenenge Endang. Endang, en enake ora mung saiki, ning prosese panjang. Lah panjang Korea. Oh iya, nyambut gawe luar. Nyambut gawe ning luar. Kan dadi koyo ngene iki. Mangkane Mbak Endang ndang tumandange luar biasa. Nah, nandange apa? Tumandange kerja keras nganti diparingi koyo ngene iki. Iya, ora mung syukur-syukur Mbak Endang koyo ngene. Kowe lambemu lek tanggap wonge ngomongne apik. Lha iki tenanan, Cil. Ngene iki diparingi karo Gusti Allah ya diparingi bondo donya Mbak Endang ora mung kanggo dhewe. Kanggo masyarakat ngene nyenengne masyarakat. Muga-muga ditambahi rezekine sing barokah. Amin. Ngono Cil, ben tambahi kok sakwirane. Apa? Kowe iki ngomong apa? Rumah saya, iki acarane iki apa pernikahan? Tasyakuran. Tasyakuran. Rasa syukur mateng Gusti Allah. Iya. Kuwi dalile apa? Awakmu sing apa? La in syakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Nah. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi rezekine. Amin. Wong sing gelem kufur azab sing diterima. Makane aja nganti rasan-rasan karo tangga. Tanggane arep duwe apa? Meneng. Tanggane tuku mobil, ya meneng. Didongakne sapa ngerti iso? Desa ora rame ya kaya awakmu kuwi. Lebih. Desa sing rame lah enek rasan-rasan blok goblok. Kuwi rame, iso viral. Astagfirullah. Lah desa meneng kabeh ya ora iso apik. Wong kudune enek sing apik, kudu enek sing elek. Ya bener, ning aja rasan-rasan tenan. Wong sing rasan-rasan tangga iki contone wong sing duwe penyakit AIDS. Apa neh bocah iki? AIDS. Apa kuwi? Angkara murka, iri, dengki, lan sirik. Ilang ana kuwi sih. Masalah kuntet, saploke iki lho bojone merongos kok pinter kowe. Masyaallah. Oh iso muni AID barang lho. Orane ngono, berarti kamu tahu semuanya. Apa meneh iki lak manten? Manten. Mbak Endang karo Mbak Mas Hanif. Mas Hanif iya duwe pupuk wis sambung dadi siji suami istri. Ah suami istri. Apa arti suami? SUAMI, surga untuk anak maupun istri. Wah. Iya ya lambene kok rumahku. Ngono wis brok kok rumahku. Artine istri apa? ISTRI, istana tempat ridho Ilahi. Wong lanang arep metu. Ijin. Pamit karo wong wedok. Wong wedok iki soro, soro-sorone wong wedok lho, Mbak Endange kerja keras. Rungokno lambemu. Paribasan wong wedok arep njaluk skincare, tukokno. Bojoku njaluk tak tukokne, wedak ndut. Lah piye tak skincare tetep ireng. Lah penting. Lah bojomu iki turunan ula weling ora kena. Wong wedok iki ngandhut pirang sasi 9 wulan 10 dina. Ya ora, abot-abote wong wedok sel, kudu disayang iki lho. Kowe mudhun kok kene tapuki bapak-bapak kowe masamu. Eh, kowe iso ngomong. Lah berarti nek kowe napuki aku ora tanggung jawab bapak-bapak ning kene iki. Lho, ora ning ngono sing paling abot ki wong lanang. Blok goblok. Nyambut gawe tenanan. Wong wedok, wong lanang ngandhut sangang sasi 10 dina urung melahirkan. Kuwi abot. Durung ngemong. Kuwi abot. Abot. Lah abot bolak-balik kok meteng. Genak. Lah iya, kowe jarep abot, tapi lek bolak-balik kok ngundhak. Iku perkara meteng, nek masak. Masak cepene, gas bledos sapa sing mati sik? Wong wedok. Lah iya. Lah saleh gelem masak. Tuku ngegrab goblok. Cengok kowe iki. Loh, orane ngono lho. Wong lanang iki luar biasa lho, wong lanang iki mangsamu. Luar biasa iki kon nyambut gawe tenanan. Ya apa ora? Engko lak mulih ora nggo dhuwit dipaedo. Lambene wong wedok modot 3 meter. Eh? Budal jam 09.00 bengi metu, mulih jam 12.00 kok ora nggo dhuwit, lambe ya modot. Wong wedok ki isone mung maido tak mengi. Iya nek ngkene, wong bojoku ora tau modot, tak kei piro ya ora modot. Bojomu ora ngerti dhuwit, ora tau sekolah kok ketoke. Ora kaya ngono anjene wis merongos modot sik. Ora ning ngono, wong lanang ki abot banget. Abote kok ndi nyambut gawe gur tutuk-tutuk wis. Eh sunatane mangsamu sunat iki rabot. Aduh sunat syukur maktul ngono. Sunat iki amang-amang nyawa lho nggonku. Nyawa kondi. Dadi kapanane ning nggonku ning daerah nggonku enek bocah sunat wedi mlewu ayu tabrak truk mati lho, Dad. Totoan nyawa ta. Ya sing sunat PC ngono, sing truk ayu. Kowe iki diomongi wong lanang iki penting. Wong lanang iki sebagai presiden rumah tangga. Wong wedok menjadi bendahara rumah tangga, menjadi satu yang dilandasi oleh cinta ciuman indah namun tetap abadi. Kuwi jenenge
percintaane ngono kuwi Pak Dad. Loro-lorone wong wedok kuwi, lak wong lanang ape rabi wayuh kuwi loro ati Dad. Sing rabi wayuh sapa? Mbok. Lorone kuwi. Lah kok aku ngomongi ya, aku ki ngomongi. Pokoke kudune setia. Karo wong wedok ya setia. Iya no. Ngaku lho paribasan wong wedok iki arep njaluk kalung. Kalung itu kok no telung kilo Dad lah iso. Kuwi mas kabeh karat. Orang ini melakukan. Bene, orang apa-apa sementing bahagia seorang istri. Setia kan, tetap no, setia karo wong lanang. Iya no. Wong lanang urung tangi. Ditangek nih Dad, dilus-lus. Mas, yang tangi. Waya kerja. Waya kerja. Wong lanang jaluk kopi. Dikopeni Dad, nak perlu subuh kan yang digaik nih. Engko lak wong isik turu, dinget. Iya ngono ya. Sing penting anget ya, panas. Nek wong lanang jaluk susu. Ya disusoni Dad. Ditukoknya susu. Indomek. Enggak weh, Indomek kulo. Ambra. Rumah sak ngono kuwi, penting kuwi. Ki juga kesehatan penting. Kesehatan penting. Perlu nek ngombe STMJ kuwi. STMJ. Susu telur madu jahe. Apa kamu seneng kuwi? Ora seneng susune. Cuma anu apa? Telur. Telur madu jahe sing tak ombe. Lah susune? Tak cekeli. Iki opo ta iki? Tak biacok cengkelmu. Tak cekeli kalenge iki lho. Tak kene anakku. Wong edan. Wong edan tak kene anakku. Iki genah koyo ngene adem-ademe koyo ngene lho masamu. Nama Mas TMC opo? Aku STMJ susu madu jahe. Madu jahe. Susu telur madu jahe to. Lah aku susu madu jahe. Landok e? Tak gowo. Tunggalane tak cekeli mau rumahku. Nembang sing apik. Malam apa Pak Giri rawuh. Iya. Mbak Giri ngaturi nembang kali Ibu. Matur nuwun, Pak. Lho, matur nuwun sikake urung. Urung. Lho matur nuwun. Maksude rawuhe hadir ngono. Pak, pun Pak. Lah, sing penting rawuh kuwi wis matur nuwun. Dari ku njoko apa-apa Pak Giri tibake gatel. Kuwi iki bolone dhewe. Iya. Nadane apa? Nembang sing apik masyarakat ben seneng. Iki penontonnya komplit dari kecil ada, dari pini sepuh enek, nom-noman yo akeh. Iya. Pak Kodok wis wanti-wanti. Mayor. Pak Kodok wis wanti-wanti. Mau wanti piye? Yo ngomong mau. Mas Percil, mangke lak wangsul ampun wangsul riyen. Iya. Ape digawani. Banyu kolame anyar. Banyu. Kolame mburi anyar. Banyu. Ning omahmu rene banyu. Iki kaya kuwi. Banyu angel tak ngene, Dad. Ayo. Angel Mayor. Banyu. Apa artine malam rebu ngerti nek awakmu saiki malam rebu ya saya malam minggu iki ngepasne malam rebu apa artine malam rebu ngerti nek malam rebu ngerti susune kancane diintir-intir. Si madem tak cekli mau lho. Lho kadem-adem mbok kene-kene ora keri ya kancane. Goblokmu lho. Apa artine malam rebu yen manten anyar endang opo-opo. Sek. Leres malam rebu apa nyapa lah manten anyar apa ya turu. Iya. Alah aimu. Aimu dhewe iki lho. Lah iki karo kancane. Apa iki manten iki lho? Apa artine malam rebu kanggo manten anyar endang bubu yen turu miring anake dadi maling. Jangkrik yen turu miring tansah eling lho. Tansah eling yen turu mlumah anake orang genah ben barokah bene barokah yen turu murep anakmu mesti kerep murep yen turu mlungker anakmu gampang ngiler. Iya ora? Ana sego cilik enek ketan teh sing
enak. Mangano kala jengking. Goblok. Kenane sego nek ketan wis enak ketan kentul-kentul goblok. Iya jawabane nek ketan ngono lho nyapa jolok kala jengking wis supit ngene rabuh ngene. Enek sego cil. Enek ketan teh sing paling sing paling penak rapi yo jaran dadi karuan blut. Ya enak prawan ya yo ngono yen rapi prawan enak ira karuan opo sebabe durung pengalaman yen rapi rondo enak era sepiro opo sebabe wis kulino nyambut gawe wis lu nyepak nih bojone pengalaman ya pengalaman contohnya awakmu lah pun rabi lah wis kulino kan penak dah ya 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 jadi saya kiki sok-soknya awakmu lah milih-milih rasa milih-milih lah rabi wis enak iku ya sekui bae paham gak nek judulnya sinden ya sinden sinden pomone kowe karo sapa kowe karo kowe dat ya ning dat. Enek Mbak Lucy lubang siapa saja. Heo tok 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 tuling. Iki asli Ponorogo. Saya usin Paman Pati Dawu ketek kok sekoke si anyar kentul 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 niko sinten aku rawer kok mboten garwa panjenengan dudu garwaku iki kabeh niki batang bombo bocah ayu monggo cedak omarang aku kula wonten dawuh kula wonten dawuh tos pun dikabaripun tanggung mboten pinanggih kula sampun kapan saged kalih panjenengan semanten ugi panjenengan tos pun dikabaripun kula sampun kapan saged kalih panjenengan panjenengan tos pun dikusti gusti telat lha iki ratune rong ngomong nyecret ta kowe iki wong jarane aku abdi sing kinasih iki pamungutane Mbak Endang lho. Mungkin ana awakmu dicak toprakan. Oh iya iya ya, aku dapat napa? Bakul sate. Sing pantes iki ya banteng. Ngeruduk sirah. Biasmu yo rumah aku. Iki jalukan sik sadure Pak Giri. Garwo. Garwo jenengan. Bojoku. Nggih. Ya sampean ki ora usah menghina karo aku. Ora. Gini. Tuk. Kodek mu ini apa wong lungguh kok ngurungkan jenenge bojo yang ngadep jejer toh lebih naik kok yang ini mas ora iso weh ngopong enak iki penak kok joko yang ngono aku ke ayu dewe sa ente ku lo korsi kok sio kursi tak ekleru terus kepiye lek lungguh kok niki abdi jan ora cetok engko yo ngene to. Lah kaya ngono ki gek kepiye to ya? Monggo kula. Dara putri rawe kuduke dicepakke lenggahane ngono. Nika sampun. Nika. Angin tang saya banter. Sumilir iki. Kok cedake. Dang mboten pinanggih dos pundi pawartosipun Kang Mas. Angine gedhi. Wong tenanan kok ya. Aku kaget to. Seneng bungah rasane atiku yen aku wis cedhak karo sliramu diajen. Ya ampun. Lah bocah ning guyu lah aku ya seneng. Ora leh guyu. Oh gak leh guyu. Ngeten iki. Kok
ngeten kula remen lan seneng manah kula nderek panjenengan. Iya, iya. Kula njogo toko-toko, toko-toko panjenengan sedaya alhamdulillah laris. Paman Patih. Nggih. Paman Patih pupuk organik. Iki jalukane Bu Endang. Letong. Iki jalukane Bu Endang. Kowe uga ngerti aku nek anane aku ayu kaya ngene gara-gara apa to, Nger? Anu Mas Kang Mas. Bocah iki kok iso nyeluk bojone iso ngger. Lali. Kowe jalukane Bu Endang kok sampeyan. Kang Mas Prabu. Kakang Mas. Iya, iya. Prabu. Ana apa? Sopo jenenge? Dawil Kasut. Lho, kok Dawil Kasut? Iki pokoke jenenge iki ning daerah kene iki tok yo. Niki amene Prabu Korea. Kang Mas Prabu anu sing kagungan kersa Pak sapa? Pak Hafid. Pak Hab Pak Hafid. Pak Hafid. Kang Kang Pak Munib. Kakang Mas Prabu. Pak Hanif. Hafid Munib. Ana tata. Jitli pupuk sanan kowe. Apa Pak Hanif? Jenengku anu ya. Aku celunane Prabu Kodok neh enak. Kamu tuh kodok. Kakang Mas Prabu Kodok Aryo Dimejo. Wodok. Wodok. Kami tuwa kodok. Kami tuwa kodok. Iya, iya, iya. Kang Mas. Piye? Kodok. Genduk Orea. Sampe kodok aku ya suwike. Iya, iya, iya. Ana apa? Kula kados mekaten iku saged segar bugar lan subur makmur kados mekaten iku nggih. Nggih gara-gara pupuk organik menika. Ibu cah iso nyemprot-nyemprot ta sare. Abape mambu rene, mambu duren. Jenengan mantun nedhok telek lencung lho. Udu. Singa. Singa hormat. Wong kene iki wis tenanan netoprak lho. Iki tak alus sewengi iki, Dek. Iki dipersani Ibu Wabub sing piyayine ayu gedhe dhuwur. Wah, piyayine bleng-bleng. Aku tak alus iki ning omah. Nek jare kok ora pedes. Kaget lho. Aku marem rasane atiku yen kabeh tamtomo kabeh. Lugo kene, lugo kene, lugo. Sinuwun. Kowe ngomong apa? Hm? Apa? Dah, aku mbok getak nang kok. Ora, ora, ora. Kene, kene, kene. Ana apa, Paman Patih? Putra Jenset. Tito, iki sing tenanan yo. Iki ngene ditanggap Mbak Endang do kene do kono wis 1 tahun kepungkur nek mesen sampean kuwi wong loro ngono ya. Ngerti ya, Dewi? Kula badhe lapor. Iya, iya. Sedaya tanduran menika sampun seger, pupuke sampun siap. Lho, niki lho seksine abdi dalem menika lho, sampun pirsa. Contone kula niki garwane panjenengan, gara kula kula niku subur kados mekaten wong tanduran jagung menapa pari sampun subur, napa melih kula Kang Mas. Ngene lho, Nduk. Mbok menawa ketoprak iso kaya ular keket ngene. Lho saking semangate lho. Ya semangat mbok rasa nyeyak kaya ngono kuwi. Wis lunas iki mumpung enek buah buka karo Pak Camat. Iya, iya. Engko tak guneni. Karo Pak Giri. Kritik-kritikan. Kritik-kritikan. Piye, piye? Kados mekaten iki kan khasiatipun pupuk organik trimo. Menika lho. Dudu niku tenan lho. Mas aku. Lha wong salah lho aku api-api mbok getah lho kok yo. Bojone Ratu Endos. Ya ana apa ana apa, Nduk? Iki sepenting iki yo iki. Tak omongi iki lho. Awak dhewe tundang dang yo gara-gara pupuk organik iki kok diendos biyamu anakku. Ku apa? Gua cah ora cetok. Hei hei hei. Garwo. Lho kok garwane raja aku kok ngapunten Sang Prabu Kodok. Eh, eh. Kono-kono. Eh, Paman Patih Galengan. Paman Patih Galengan. Piye-piye, Nduk? Piye, Nduk? Pupuk. Kados mekaten lho niki kula kan nggih. Ngeten. Anane kula niku ngeten lho, pengin. Piye-piye ngomong. Ngeten lho Kang Mas. Kula niku lak dipun Pak Nawastani tiang-tiang niku lak sapi Brahman niku lak gedhi to ya. Nah, wong kita duran pari sedaya mawon saged gedhi lah kula pengen ngonsumsi niki kersane tambah gedhi. Ngoten lho Kang Mas. Cengoh. Kowe iki menungso. Apa terus kowe menungso tak padani karo jagung. Ben karoan bongko. Sino pupuk arep diombe lho. Piye, piye? Nika pupuk sinuwun. Gusti Putri nika pupuk kangge taneman. Wong nggih, niki pupuk kangge taneman, tapi sampean mboten ngertos to? Garwane panjenengan iki kula gak badhe daftar pendaftaran pupuk organik. Lah kok iso? Lah letong ini ku saged fungsi. Letong? Sapi? Aku njaluk tulung. Sesola oke sapi oneng kene. Gula no kresek. Aku njaluk ada non tute ya. Orang apa? Ya yo, iki katalah. Gone tri mukti. Rasane ngatiku aku wis ngomong ning ngenean.
Kados mekaten Kamas wonten kula wau wonten wingking sisih kali menika nggih wonten tanduran menapa mawon saged dipun kocori kalih pupuk organik menika. Omonganmu sing diungkenah rane tanduran belas ngono. Sing di dados jenengan wau teng kali. Lethong sing akeh niku lethong jenengan. Kepidak kula. Mulai. Kaplengen ndase. Aku ki putri raja. Putri raja iso ngomone lethong lho. Ora toto rumah saku ora toto. Engko tak suwike lho. Wah, rumah saku. Piye, Nduk? Mboten piye-piye. Ora iso mboten piye-piye lho. Lah terus pundi kelajengipun, Kang Mas? Serehne aku dina iki seneng banget iso nglumpukne kabeh kowe-kowe kabeh. Nggih. Ayo. Nang pundi? Golek-golek mangan. Toprak piye nek kaya ngono. Iki nek miringaken sedaya para kawula. Penjenengan keluarga yang ayem tentrem pun mikirne napa-napa nggih Gus. Kalung penjenengan jeng putri mboten mikirne omongan tiang sing kepundi-pundi, sing penting jenengan saged manfaataken, saged nentremaken, saged nyenengaken para kawula. Iya. Nggih. Jajal njaluk Slendro. Aku pengen roh suaramu lak Slendro piye? Mari ngono Bapak katuran minggah. Lah Bapak niku pun badhe pamit monggo jumeneng wonten panggung kemawon. Mangke selak ketrucut. Ampun. Pak sekedap mawon. Tok. Monggo Bapak, kalih Ibu Wabu. Pak, sampeyan pun kondur riyen Rama. Lho, jenengan teko ndi? Wonten Bapak. Woi. Ibu, matur nuwun Bapak. Waduh. Ibu Wabu. Ibu Wabu, matur terima kasih. Wes, hei. Cek tet. Ibu, Masya Allah, matur sembah nuwun kok mboten nyekar Ibu. Bapak, Pak. Wey! Matur nuwun Bapak, rawuhipun. Lho. Lho, Cil, Pak Camat kok katut ketrucut, Pak Camat. Pak Camat, sampeyan apa ning ndi? Sandale kenton, Pak Camat. Woi, Pak Camat. Lah kok melok rombongan kowe iki? Toh, Cil, biasane kae roto kabeh sinden ra luput, Pak Camat. Ya, Pak Bu Endang rupa Hanif durung. Bu Endang. Matane. Pak Hanif, kuwi lho Bu Endang kuwi lho. Nang kono kuwi lho Bu Endang. Kok rumah sakmu. Wong kok ya apa? Pak Giri ajane bapake dhewe lah kok titip ning aku mau. Titip apa? Ya, Mas, kula titip surat niki tempel jenengan. Surat apa? Surat apa duwe? Wis tak waca. Surat apa duwe? Pak Giri yo nitip layang. Penitip layang anu Mbak Lucy iki sawerane sinden-sinden tak titipne percil 5 juta ngono ki. Ngono. Lah ya ora apa-apa. Lek tenane percil dhewe ora apa-apa. Ning Ponorogo kene iki biasane ya to. Lailane ora apik, nek enok dagelan nampa sawiran kuwi mulih lambene mencor. Iyalah. Enggak enek 5 juta sak juta lho. Timbangane awakmu mencor. Enggak enek 5 juta sak juta. Wong kok mencor-mencor kuwi. Sini. Panas. Panas. Kowe dagelan apa udu? Panas. Kowe dagelan apa udu? Panas. Tokno Pak, panas Pak. Apane? Panas Pak. Kuwi suarane apa? Suwite. Suara dhuwit kita. Ya. Ki lho gak panas. Panas. Goblok iya duit panas. Panas. Duit kok gini bapak kok panas. Jepet. Weh, kok piye kok rumah saku. Weh, goblok kok piye. Masa duit mengandung api. Pak Camat. Mulia pak. Pak Camat. Umbaran aja ngurusi sapi. Muka-muka orang kena PMK pak. Iya, ngono dilalane kempen. Lah ora nek ngono lho awakmu ki ya ngono. Wong ane pacapane bapak. Bapak wis dawuh, Mas, kula langsung acara selanjutnya. Dadi langsung. Sampeyan urung dikeki to? Ya urung. Ya wis menengo. Alah. Kepiye to? Sing semono mbakne kok ora dikeki. Wong urung dikeki ya ora apa-apa. Nyapot to sampean bingung. Urung diwehi mbahmu mau kenapa? Apa gede dhewe maning ndi? Ayo, ning ndi? Ning ndi? Ning ndi? Ini kacangku. Eh, tenan, Dat. Ora. Lah kayak
kok iki tak kene Mbak Den. Dikek ibu. Lah ya Wabub. Langsung rene. Iya. Yeah. Matur sembah nuwun intine Pak Bupati, Pak Wabub sampun kersa berkahi yeah. acaranipun Mbak Endang yeah. kali kegarwo tegesi kuwi ngono pemimpin sing iso ngayomi masyarakat. Lah, amin. Bener. Masyarakat enek acara apa wae apa oleh diundang ya kersa rawuh. Nah. Sok-sok iki wong iki kan kepadatan itu ndak mesti. Oh, sangat sibuk sekali beliau Mbak Endang karo Mas Hanif. Mau piye nek acara iki sukses. Oh, arep nimbali meleh. Bangka iki. Nah, genah mari ngene lah sukses telung dino kasih lu nanggap neh. Tenang. Carane piye ngono iki? Delok YouTube ora apa-apa to. Gane kono lho, gane pinggir kono lho, Mbok. Nanging Mbak Endang iki wis engko wis memang wis ana unek-unek bar. Iki jane sukses malih usahane tambah berkembang. Amin. Ngundang cak percaya meneh. Sing penting usahane sukses. Amin. Pupuk iku laris banget. Apa ne sing sing gedine 5 kiloan sak aku iki lho, sak aku iki. Apa? Gedine mosok sampean 5 kilo. 50 kilo. Aku cilik. Awakmu ki 50. Cilik lho aku. Ora percaya. 50 kilo lho. Kowe ora mungkin nek 50 kowe mesti 80 kowe. 50. Ban bandulku 70. Oh, kupinge lek ora dirungokne wong ngomong tuwa ya ngono kuwi. Iki oke banget salam sing diaturne tuan rumah, ya ta. Wah iki semene bane ya diwaos ta ya. Salam untuk semua kelompok tani jahe dan pengguna pupuk Guano Nutri Plus. Nah, salam semua kru PT Edna tetap semangat menjadi sahabat petani. Spesial kangen untuk Mbah Meseri. Sampun terwujud panggih cak percil alhamdulillah. Mbak Mesri mau sing foto kali kula. Oh, di Mbak Mesri. Wow. Ri, Rini Ori. Wow, ini bapak ini. Ini pepudine Mbak Endang kok sak. Oh, jadi kok adike. Bapak kok merasa lari-lari kok kapok. Iki lho. Titip salam kagem Pak Widodo kontraktor yang di Malaysia. Halo Pak Widodo. Selamat malam, selamat bekerja, tetap semangat dengan ojo lali bagianku Pak. Nggih. Dadi warung makane Bu Endang iki usane sendak karo-karuan. Sembarang lek ngarani wong Ponorogo piyai ukil le, piyai kuat. Wis rasane sendak umum. Dadi warunge gak mek siji. Nah, mari ini jadi tambah limo Mbak. Muga-muga tambah limo. Amin, muga-muga. Tambah limo. Pak Kodok ini mari ini. Gaya percil wakeh mari ini. Dia jembok gojlok ini wongnya berat nengok ini. Salam ugi kagem Mbah Lurah Suwoto. Nyuwun apa Mbak? Nyuwun lah. Mbah Lurah Temon. Mbah Lurah Temon bari bali wayang aku. Mari nyelak kamu lah, aku di telepon. Leh, gue raiso. Boleh iya. Nekane wengi ngenteni tekone presiden. Masalah. Uang iku dunia kene king nembang sing api. Gue paham pora. Nembang, apa selendro apa? Ora nembang apa koprol ning kene kok omong. Ora, maksudnya nembang ngene lho. Hei, dor jedor. Hei, Kak, bangka. Diceluk iso ngleter. Iso wengi ora gegeran ngene apa lho? Pokoke nek tempuk ngono wis geger. Nembang, nembang sing api, nembang. Apa lagune? Nembang iki saiki lah priantun Ponorogo iki kesukaane apa? Kan yo paham to. Lah kene iki genan reok wis genah. Reokan iki genah. Saun biyen wis tau melok reok purung. Yo wis to. Pirang taun? Aku kacilik. Wah, berarti lu lahir perocot langsung ngene lho. Iya, metu ndras barongan kowe kowe iki. Ormas aku. Kowe berarti tau reok barang ya yo. Umpamane umpamane lagu sing saiki digawe versi ngono kena gitu. Yo versi jaranan reok Ponorogo lho le. Aku ya bangga dadi wong Ponorogo tak promosikan budayaku. Lagu saiki apa ya penake? Aku manut dikau. Ya wis alah apa kuwi sing di Mbak Endang mboten nyuwun? Mbak iya Mbak Endang, napa Mbak Endang lagune? Mbak Endang iki wong manut tok e. Oh, manut tok sepenting hoke. Masyarakat seneng. Seneng, ya, sepenting iki warga kene seneng wis Mbak Endang wis melok seneng. Ya ya wis. Wis anu iki, pokoke ala jaranan. Ala jaranan. Anu apa ya? Apa selindro? Gelo, gelo, gelo. Ya gelo apa gubuk asmara napa-napa? Nyuwune gelo apa gubuk asmara? Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara. Gubuk sing kene gubuk asmara. Sing kene gelo. Sing pojok cinta satu malam jane piye jane karo aku enak blas. Cinta satu malam. Gubuk asmara saksi bisu iya. Mas Andi karo Mbak Endang. Oh nggih nggih nggih. Coba aku pengen roh nah awakmu ki kuwi lho apa ki nembang gelo karo jogetmu pengen roh. Dajal, Mbak. Contone to berarti kok kudu kembar ya wong kembar ya ya ya. Iki ala jaranan ya. Ya.
ini kita dadi warok ngebak nih ndas reo. Jarene reok mau. Ya reok campur nyanyi. Langsung kendangan nyanyi kuwi mau lho. Iya toh pengen ngeroh aku. Kowe jajal lo bene cacah. Kok aku buka celok ya? Ya, jajal coba. Iya. Sepira? Samene mbok mbok aku. Samene iki lho. Kok rumahku. Kok rumahku. Ala penyanyi jaranan. Neng ngendi suarane tak nyekemeh ning. Iya, iya. Neng ngendi nggonku goleki. Iya. Nah, tanya buat tak parah nih, mana mas? Jalan dat, jalan. Yo. Menuruti mas eh. Apa? Karamping hati. Mana lo mas? Lah kok kono sing kesurupan? Jalan yang pikir. Reok. Oh reok yo. Bareng saiki katamu mas. Kowe teko ninggalake aku lho mas. Kowe iki nyanyi kok cerita. Yo ngene iki lho carane. Yo ngene iki yo. Lah nyanyi koyo cerita. Kaya sinandang aku. Si pipiku ayo lo masih oh ho nyena pancen di ora tresno lo mas iya iya mbak ya kanda iya iya kanda asing prasaja iya ho iki jane jogetan piye iki salah bet karo mati. Aku ora bakal gondeli ngono lho mas. Iya iya. Cerewet iki. Karo wong kaya ngene lalakonmu. Oh he a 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 he a. Tamu lho mas. Iya ora iya iya iya. Yen pancen di tinggal lagi kami gelap ada sini aku telek hati salam asik ngono lemah asik Oh.
Lah jane piye lo jaran iki? Nyen pancane ditinggalake lo Mas. Wow, bye. Jaranan, mari jaranan terus. Kok enek Mbak Endang teko to le? Alah Mbak Endang, maksud dadi dukur ngene Mbak Endang. Jarene ora enek bintang tamu li yo ade. Sopo iki kono? Komplit, komplit. Delon to, ijo-ijo kaya ular sisi. Mas e. Dalam. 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 Kene-kene yo kene. Aku karyawane Bu Endang. Karyawane. Rumah makan berarti. Rumah makan Bu Endang lah yang buka warung neng arang gune waduk. Iya. Lagi aku mau dikon mider Mas. Oh mider. Paring asmo sinten Mbak? Aku. Nggih. Liti. Litiana Setio Budi. Cek lah Endang kulino dimongso. Sampeyan luwe ora? Luwe. Yo ngene. Iya. Iki spesial kanggo sampeyan masakane Bu Endang. Iya. Salah sinden kok rupane kok bethara kala. Iki jane. Eh. Iki main campur sari pokon badok tok. Ngicipi. Oh ngicipi. Iki termasuk marketing Ibu Endang. Iya. Dadi ben masyarakat kene iki nek sapa ae sing luwe iso mampir ning gone warung. Oh ning warunge Mbak Endang. Warunge Mbak Endang. Mbak Endang iki luar biasa. Cito, tukang warung kok kosong nih, kok ini permejone remek kabeh. Armangan? Mangan. Ya. Sebelum makan, cuci tangan. Cuci tangan. Asik. Menjaga kebersihan. Sampeyan mek dhewe apa tak pekne? Iki pekne to, sing ladeni kono kok ya. Sing ladeni ya awakmu no yu. Apa enek wong kene iki? Tamu kok ya. Tamu iki adalah anu. Mahkota. Pancen iki luar biasa. Iya. Iki pancen khusus Bu Endang nyediani panganan iki kanggo awake dhewe. Yeah. Awake dhewe ado-ado saka nggone Blitar iki ben ora kecewa. Nah, ya paham lho. Lah iwak kundi? Iki lho. Iwake ora neng. Dene iwake. Ya. Lah kok Endang dipangan ngono. Iwake dhewe kan ndak diwehi iwak, Cil. Aku dikei mitok. Iki mitok e karo gobe karo. Aku sebagai marketing Ibu Endang iku kudu ngladeni sampean sing apik. Iya. Sopo ngerti sawaya-waya awake dhewe. Yo. Ngene. Awake dhewe gremi. Lah kok ngladeni kok batok yo, Yan? Aku yo luwe, Mas. Wong edan. Eh, kok sok Mas santok iso enak koyo panas ora. Iku sopo sing masak le? Yo anu Bu Endang. Iki tenan.
Iki nara Bu Endang iki tenan. Tenan. Alah, kok ya kaya ngono ya. Ora enek iwake. Kagenta kok piye, Dang? Nggih. Sampeyan njaluk apa? Iwak. Iwak. Lah iwake ning ngono kabeh. Aja akeh-akeh iwak, kolesterol. Kancane mbok kon bathok mitok. Enggak. Pengen daging. Daging. Pengen daging. Pengen. Iya. Ambon-ambon tok. Kurang ajar. Kowe iki mbok sing jenah kaya Mbak Yumu iki. Ya ngenah no. Nembang ya kepenak ora terus mangani ngonoan. Yo bener ngonoan iki enak. Tapi wong jenenge wong sapa wedhus ngene wong apa iki? Wis warek to? Urung. Lho. Aku krik. Nang urung. Wes awake dhewe iki ngibur. Lah aku wis mbadok kok salahe mbok kengenan. Wendang, nyapa? Nyapa? Sinden-sinden kali yoga dereng, Bu. Jenengan kirim. Wes lereno nyuk. Megawe lho, megawe. Wes aku nang megawe sik. Dilu ae lah. Eh wes iki nek panggung iki. Mosok tekmu enak. Enak nggonku. Mosok njengkel. Takmu enak iwake apa ora? Tekmu rene iwake. Ya ampun, puntet. Nyapa? Lah kok aku ditekne. Tet. Eh iki mau duduk iwak laos goblok. Eh, mosok beda? Beda. Ayo, tak tunjuk. Tunjuk dasmu. Nembang eh. Sodok nit. Ini tak gaya sesok. Gak ada sami nih, aku tak goreng. Apa ini goreng segom sak kepel ini loh. Sak sirku rumah saku. Uang ini kok Mbak Lucy loh. Dan apa yuk, kamu versi apa yuk? Aku versi C. Versi J. Kayak ngono dipamerne iki lho. Jaranan. Ane aku beto tak, gawe versi beto. Apa? Versi Melayu. Edan, edan, edan. Yo, hebat yo. Padahal nyanyi lagu Melayu itu sangat sulit sekali. Iki penak iki yo. Oh iya to. Gumbu Kasmoro tak gawe versi Melayu. Oh iya iso to. Iso. Jalan-jalan delok. Tenanan iki lho. Tenan iki kan lho, angin. Lho. Iku nane ane apa petanine saka enek sing saka keluargane enek saka Malaysia. Mulane kita kei lagu Melayu. Oh iya iya. Jek kula lagu Tiara kae. Tiara? Heeh. Ya kuwi termasuk Melayu. Eh, jajan Tiara. Merah putih jajan. Wijiki. Ya jajan Tiara Bapak putih. Duduk to. Drame piye? Lendro. Piye ke piye conto lendro? Piye musike piye? Mbak Simili iki. Kasmoro. Dero re lo re lo te. Kowe musik apa waheng sases-sases. Dung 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 cok dung. Ini drame kowe kan nek ngono ta. Ya ora cese. Drame nyapa gawe sing ape. Jarene kan Melayu. Kalau Melayu itu edik melodi. Ora usah gawe mburi. Ora usah. Cukup grup kene. Aku nyekel apa? Apa aku? Mbok manut musik-musik. Musik alah iya. Apa? Aku drum. Drum. Iki cek-cek. Cek-cek. Apamu apa? Bass. Bass. Melodi awakmu. Ora. Melodine kowe. Aku drum karo bass. Oh iya. Ayo, kowe cek-cek yuk. Aku tak nyekel Pak Anip. Iya. Lah nyapa kuwi? Nyapa Pak Anip mbok cekel iki. Mas ben ra ning ndi-ndi. Oh iya. Tero re ro re ro ra re. Cek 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 kok nyanyi? Wih apa hau-hau lho. Feedback mas. Feedback apa? Wala nembang kok. Hau-hau nembang. Wan. Sonya. Apa anak sindian ngurusi feedback coach lho. Lah ngerangkep tukang son lho. Wong konconnya labinnya kelar rumor kok yuk. Yang lima. Melodi sih apa orang? Melodi ya, ya melodi sih. Ero re re ro ra ru. Oh iya acak-acak bosok kian. Kowe ki acak-acak angin ketendang angin feedback. Mikir acak-acak, Pan.
Ayo. Apa enek ecek-ecek sampe dengung. Kedengang angin feedback. Ayo. Melodi. Ero re ro re ro. Lah lagi lo tenang iki tenang. Ero iki kita tenang. Hey, hey. Terus re ro ra ro. Cek nani nani. Ting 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 ting. Tae re ro nani. Cek cek cek. Cing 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 cing. Cing cing cing. Pas to. Cing cing. Lah kuwi melodi terus kok. Aku gangun ter. Aku bangun ter. Iki malah kudu kok. Oplak itu utang. Musik ngono aku malah crit-crit. Musikmu gak konsisten. Lah piye? Lah mosok suarane berubah-ubah. Iya, kowe iki ayo. Yen liwat. Yen liwat. Aku kelingan. Kumpul kae. Tanpa sandal, tanpa toso, aku terus ning kubuk asmara. Kubuk kain ceritane wayah Ramayan. Kubuk asmara, asmara ndana. Lagu iso murat mari teko ndi-ndi. Ya, Mentri. Antem sandani. Eh, kowe tiru Mentri. Layur iki jeneng tempatnya cerdas layur. Ya sepurane to, Dik. Aku rada rapal lho, Dik. Rumah aku wong iso teko. Kubuk asmara ceritane wayang Ramayana kowe iki. Lek biyamu sangkil ya kowe. Terus sing marai nyanyi kowe iki sapa e? Gurumu ki sapa? Critane wayang Ramayana. Apa yen nek ngono ki lagumu? Wong kancane sampe pencetengan lho kon kat mau nabuh kecercar tur tur. Utangku sampe atos. Liyane Mbak liyane. Nyanyi lah bene ngawur. Wah, apa kowe? Gelak. Apa ning mbok? Eh, mosok ndasku mbok osrok. Eh, pegel apik kuwi. Tenan, saire apik. Cih, Mas. Ceritane wayang Mas. Anu mambu apa Mas gulungan? Eh, ora mambu, ditimbuli ora apa-apa. Enem bang sing apik, Mas Nadani. Tiara. Aduh. Tiara. Kok malah semok to saiki iki yo? Semok, Mbak. Tenang. Aku iki semenjak anu melu senam kesegaran jasmani. Suntek le. Suntek apa? Suntek bokong kuwi. Kok malah semok? Asli. Asli. Wis tenang. Iki asli. Aku lahir ki yo sak mene iki dhisik. Masa ta, Cil? Iki lho asli nih kaya ngene to. Suarane iso bubuk. Nembang apa? Tiara. Tiara. Ada. Iya. Jika kau bertemu aku begini. Iso lho jane. Berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi. Di mana
ya. Di penjara terkurung terhukum hanya bertemankan sapi. Gak terima aku, gak terima. Alah wanimu karo cacili ayo jajal maju dhewe nek wani. Oh maju. Gacok cengelmu. Sapa sing wedi? Nggih kowe. Kaya ngono iku wedi. Ora wedi. Ayo maju ayo. Piye? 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 Maju. Sapa sing piye? Dak wedi. Aku guyon. Lha kok nyapa kok ditemankan sapi-sapi masamu iku wedi ke sapi. Heh. Lha apa? Kok padane kewan iki? Lha kuwi apa? Iki menungso. Tapi jenenge kewan. Aja langsung sapi-sapi ngono kuwi. Waduh, kuwi ya menungso jenengmu bangkak. Berarti apa dengar kami tua kodok? Iya. Berarti Pak kami tua iki bijaksana ya. Bijaksana. Kanca-kanca kewan ditekani kabeh. Kodok nyeluk percil binatang tamune sapi. Ah, wis komplit lah pokoknya bengi. Aku mbok jejenakne to, Mas. Alah, pakmu sapa? Liti kadal gelem kowe. Iki lho, tak dene kundat nyambek ya. Nah, awakmu. Nanyani sing bener sing api. Nembang sing api ngono lho. Iya, Mas, nembang sing api. Pomene, pomene. Ce. Ngene. Begini, begini. Sampai klaruneh nyanyi titar ana ilang drase. Wet. Iya. Meneng ose. Tet, MC nono, Tet. Siap. Rock. MC lho, MC. Jadi ben lurus. MC di panggung itu identik dengan ceria, ceria dan tertawa. Oh iya iya. Edat. Oke. Hadirin dengan hadirnya campur sari guyon maton Cak Perjel JS, yuk kita tampilnya. Pada malam ini tampilkan. Kita tampilkan seorang biduan, seorang grup musik. Anggota ini tipek. Saya metal. Mas, nyanyi apa? Kok lagunya Biolisin? Apa? Rocker Mouse. Begitu. Suka. Aku suka. Ini saya di sini mau menyumbangkan sebuah lagu buat kalian semuanya. Iki apa tajane menung sapa dudu? Iki teko demit. Iki rock tekonti. Iki rock apa? Keluarga, keluarga Bu Endang iki. Bukan. Lah sapa ya? Lah iki sapa? Iki masalah omong yang ngene iki bendina. Rocker-rocker biasa. Oh, rocker. Ngomongin ngene kuwi. Keselak. Woi, kumplan. Apa? Gak kudu ngising meno. Keselak nanas, Mas. Lah wong ngomong rocker kok ngono. Lagu itu yang rocker tuh yang bener-bener rocker. Yang bener. Oh, lagu 30 menit dari Jamrut. Jamrut. Permintaan dari Bu Endang keluarga. Yeah. Sekeluarga itu Bu Endang minta tadi Cak Blangkon. Mm-mm. Ini kan beliau Cak Blangkon. Yeah. Mbak Ayu, ini yang pencipta lagu Angel itu ini. Iki. Walah, oh itu. Yang ini kirupane rambe jaji. Cak Blangkon. Blangkon. Saya. Loh, mungkin pernah lihat saya di TV Indosiar. Iya. Jamrut lah sakane kan, lho Ayu. Ya. Patroli toh. Patroli pantang ngemis. Iya musik apa itu acara musik atau apa gitu. Stand up komedia. Stand up. Iki luar biasa. Oh, saya tahu. Lagu yang sekarang kamu tahu enggak? Apa itu? Cak Blangkon tuh menciptakan lagu yang beda dari yang lain. Apakah itu? Yang dulu kalau kita cipta lagu itu cinta dalam debu. Suci dalam debu. Terus baru saling mencintaimu. Cinta suci. Cak Blangkon tuh menciptakan. Apa itu? Itu adalah kakunya handuk. Lagu baru. Lagune kok aneh metu. Piye to, Cak? Lagune sing piye, Cak? Kakunya handuk. Jajan, Cak. Sidik tak nyanyi, tak nyanyi to. Lagu kakunya handuk. Iya. Itu kaku banget handuk itu. Yang itu yang belum keluar. Ada lagi apa? Debu dalam plastik. Itu saya lakukan juga. Lagune kok lagu angel-angel. Sing gampange. Saya akan menyanyikan lagu yang judulnya Kutangisi. Ah.
iki lho, Pak. Coba-coba pengen dengar ini. Kutangisi iki lho. Kutangisi. Gak. Kuwi akhire lah mbok terusno ne isi kutang lho, Cak. Ora kutangisi. Saman ki nembang iki lagune sampean. Sing apik lagune sampean opo? Permintaan dari Wendang. Angel. Wendang enggak? Wendang enggak dulu. Monggo Wendang kalian Kang Mas. Monggo Wendang kalian Bapak. Duh nggih, ana wong sumatan lan mekaten nggih basa kadang saking paguyuban campur sari guyon maton Cak Pertil CS Swan wonten ngarsa panjenengan sami. Wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih wonten kalepatan kula Cak Sujud Prastio. Kula Cak Sondok Sumitra. Nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng sagunging para pamirsa sedaya. Wusana sugeng dalu sugeng pepisan sugeng pinanggih sanes hotel kanthi asa santi. Sak beca-becane ukang lali se beca ukang eling lan waspada. Itina sira tolu stakim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.